akeh sing mumbul kowe kok dadi kono rada aras-arasen. Lah kudune sing mumbul sapa? Jane aku. Oke ya. Pacitan Sarwi mumbul, ra mumbul awas. Wis entek, Mas. Mumbul kuwi lho kapan? Mumbul. Apa ya ora mesake ora? Lah ngopo kok mesake? Aku nek mumbul ngene mesake ki lho ya gaya sik ning ngarepan. Mesake nggon ngopone? Engko nek kepuncratan piye? Lah sing muncrat ki apaan? Kowe ki mumbula terus gandulan kajang kuwi aja mudhun nek urung tak jambak. Rambuté. Iya jarike to ya. Jarike. Ayo mumbul. Mumbul jarene aku ora pas to. Lah kowe ya. Pacitanmu wis to? Wis. Panas udan mumbul kae dimain ke bar main dipateni. Pangapunten nggih Bapak Ibu, kula mboten pantun mumbul, kula nembe telat, Bu. Anu maksude meteng neh. Telat pirang jam, anu pirang menit, pirang dino. 2 jam. Lho anggere kok rasane ora karo-karon. Pak kamar mandine pundi Pak? Padune gur arep ngene meneh. Ayo. Panas udan aling-aling caping gunung. Tak truget. Mumbul ae. Iki rasane wis minger lho Mas jero. Nadian, ayo. Nadian wadon Sartono. Sarto ora nganggo Sartono. Sarto ora nganggo Sartono. Kelingan Pak Dik. Sartono kuwi maratuwane iki. Oh iya ya. Sarto. Ra mungkin wedang kae wedang. Lah tak kira Yayan ki ngopo? Tak kira rezeki ya. Tak rayang bul barang atos. Aku ae ya Mas. Tarakku teh panas. Matur nuwun nggih Mas ya. Allah. Ya Allah Pak, matur. Wah, wis Sel. Matur suwun Pak. Badhe ngesaken lagu napa Pak? Ya Allah. Ya Allah panjenengan nek lenggahe teng ngandhap ngeten iki kula ten dhuwur ngeten iki kula ya keju lho Pak ngene iki terus Pak. Pak ya Allah karo jeneng ora apa-apa ya Pak ya. Kowe ket mau sing maringi pae-pae kabeh to. Iya. Bu iki jagan nggo blonjo sesuk. Kena kono mau. Lah kok nesu apa rek? Kowe ki arep nyuwun buke. Ora mungkin lah wong buke iki sumbere kok pake kok. Nggih Bu nggih. Kene ambune remason kabeh. Jan iki rezekimu apik tenan kok ndhen wong iki. Aku ki tenan ndek iki aku wetuk ngene iki to terus tak nggo pasang 567. Apa? Nomor 567. apa? Nomor. Waduh wis iki. Ini lho Pak, ngeten iki lho. Seniman lagi entuk duit terus bingung tuku nomor ngoten niku. Jenengane lek Pak Togel niku lho Pak. Pripun melanggar niku larangan agama, larangan pemerintah lah ngoten to Pak. Jenengan ngendikane niku Pak. Ndek ingi. Lah iya. Aku ki wis gak tuku. Aku titip tanggoku iki mau. Lah ya padha wae. Ora tuku terus titip ya padha wae. Oh padha.
Gak entuk ngono kuwi gak entuk. Nggih, pangapunten Pak Polisi, kula pun mboten tumbas nomor, Pak. Titip. Mung titip tok, Pak, sumpah. Gak entuk ya. Gak itu. Gak entuk. Timbang nggo tuku nomor pilih nggo tuku beras. Alah mbok ngenekno ya loro. Kowe apa bar dikei dit mbok ganden bar dilebokke kene upamane kaya kowe kowe ya gelem ya. Nggih mestine kan ya tak wudoni sik to Pak ya ben terhindar dari najis mukolado. Engko terus dipeme terus disetelika ngoten. Rumangsane mung kena kulit ora koyo kena asu ae. Lah kene koyo lelek ya menungso. Kok ngene Pak Camat ya WA terus Pak. Angen-angenmu ki lho. Iso keduren iki. Keduren nemen. Keduren nemen lho iso Pak Camat iso WA kowe iki. Ya mbok menawa ya Pak. Mbok menawa gur kowe iki dikersake, mbok menawa engko arep nyambut gawe ning kantor camat. Nggih, mboten napa-napa Pak. Kula nggih saged nyetempeli Pak. Apa to kuwi? Nyetempeli. Kowe dikersake Pak Camat kon nang kantor. Kantor pos. Dikon Bagian nyetempeli iki lho. Ngono ki lho, apa? nyetem. Mbok ngetok ngono ae lho kok nyetempeli. Mbok ya kowe iki teko ngendine kok kantor pos paling apa? Kula ajeng ngetok nih, ngopo ya enek. Ra enek. Duit putihan, urung dicetak. Oh, Reng. Apa? Nek kene iki wedang gelas ki encone tisu. Ning lak kuwi sak apik tisu kering. Mbangane. Nggo lah mbahmu kuwi. Ditutuk nih mesake Pak dosen ki tangting. Ya tutukno kok. Ya. Nah, saiki Pak. Teko ndi ya mau. Syukur. Teko pedan. Kembang sing ngomong kembang ndi mah? Tak kuapuk ndi ngomong kembang. Iki sing ngek-ngok iki. Susana Bu. Ene, gelem Bapak ya? Lek arep disusoni lek. Aku wis sakmene iki tak wedeni mung sing ngendang. Semene sing mbok wedeni mung siji tok sing Sing ngendang. ngendang. Lho lah ngopo? Loh, turu wae lho kadang ya ngene iki kok. Nek iki nyapa aja aku muni ngono. Umpama pacarmu ki sing ngrebab, umpama turu ngono piye? Iki to. Hah. Lah tenan. Bola-bali mung ngenang ngene. Umpama. Anu sing titilile iki. Iya pacarmu ki sing nyiter. Sing kuwi. Lah, kuwi nyelket kuwi tenan. Genah kuwi keri genah. Lah kok iso keri? Lah mung bola-bali mung ngenang ngene iki. Ngene iki. Iki. Umpama pacarmu ki sing bonang. Kualat tenan. Tenan. Kuwi nek iki senengane nutuki barang sing bunder terus nek pentilane ngono kuwi lho. Pangapunten nggih, Mbak. Aku jan muni ngono pekewuh lho. Apa? Iki mbayo. Umpama pacarmu dalang. Alah kuwi aku wis ora mbayangke aku. Wis ora mbayangke tenan. Lah piye? Wis moh aku karo kuwi. Lah ngopo? Wah polahe akeh kok. Syukur bi nyaman. Ngopo kene? Kae nembang. Niku lak anu to, keprewangane lak memet ditretek. Nek krungu tretek ngoten niku langsung kumat ngoten niku. Oh. Rasa dilapi. Nembang sing apik. Ayo. Nek mbok kei tretek ngono neh Mas, ora percaya sampean mesti. Nggih to. Engko biasa terus kaya ana tretek engko lak kumat meneh. Syukur bisa nyawang. Wis kaya nanggap wong edan pasar anu pedan ngono.
Ngerti ya mau tenan wong edan pasar pedan kayak mau tak dusi tak kayak daster unggah ke panggung ngono malah. Aku ki ndongaku mau siji ya, Reng. Apa? Mbokku aja nonton streaming ya. Lah ngapa? Lah mesti nangis mesti olah anakku golek pangan direwang pecicilan. Iya. Niki tau lho streaming ngeten niki diparani karo anake. Lah ngapa? Ya pas joget-joget ngeten niku anake terus cincing nang ngarepe ngene. Mbok edan ngene. Ya. Syukur ngono. Iya ya. So ngono lho. So Kurang syukur. Heeh. Ya bareng ya. Ya. Jiro lu. Alah. Syukur jiro lu. So. Sing tenanan to iki ndereke Padang Kleng ora tenanan iki. Syukur Mitra kula almarhum Ma'ruf Islamuddin. Mugi-mugi raos tresna kula saged dumugi dumateng almarhum. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Amin. Lan kula badhe request lagu. Nggih. Rasa Bali matur nuwun. Nggih. Terus iki meneh. Penggemar Pak Dalang Tengkleng, sugeng dalu Pak Dalang. Saya minta lagu Cinta Tak Terpisahkan. Lagu ini dilakukan pada Limbuan. Nggih. Kami tujukan kepada Ibu Rondiah di RT 1 RW 01 dan ibu-ibu yang sedang masak di ruangan Rasul yang ada di rumah Bapak Tunggal. Oke. Dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Giem di RT 6 RW 2 Lemah Ireng Kali Gawe. Reng. Iki mau ana panitia ana tak ubah lho ki kok. Syutinge lampu tekan kene ya syutinge. Senengane matane. Kesulapen awan. Ragil kuning cahayu. Sapa pawongan nala kang memba rupa dadi entit mau? Ya iki Kang Mbok Upadi 10 tahun lawase, pun Kakang Panji Kertopati, ya pun Kakang Panji Asmara Bangun. Kang Mas. Ragil kuning. Yo kangenmu lak ya wis sawetara to Cahayu. Kowe kok nafsu banget ora iki. Aku ra ngono. Sapangan. Pak Camat pengen. Bar. Nggih sampun nggih Bu, Pak gentosan sindene nggih sindene wong apangop ngene. Ya, iki ana pamudutan kok, Reng. Reng. Woi, Ya, saka blangkon iso mlaku dhewe. Apike. Jian kaya bokong bayi.